yaksa sura maruta bawana gana margana samyana warayan yo teman nyambut gawe para buta-buta mes panas bati yo kek ngarep bocah-bocah ketubrukan yo ayo ger maju
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
putra tanpa tumingal kacapa samya madale letante tuleting kotot dayaku mayungsun kang menika kawis tinggal wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk Garuda Widu Satria Muda ingkang sampun kabiyansa dhateng para pamirsa sedaya menika fan-fanipun dhateng Mas Nemo menika sampun kawis tinggal sampun pirsa menika wajah-wajahipun saking topeng-topeng kalawa ingkang dipun bikak cih Mas Jojo. Saya sore saya gayeng penontone. Iki saka kiwa tekan tengen tak hitung 5.000 penonton. 5.000 penonton ingkang teng ajeng ingkang teng wingking mriku mboten ketinggal Mas Jojo. Oh, berarti tambah 3.000 berarti 8.000 penonton. Nggih. Memadati dusun Gambiran. Gambiran. Luar biasa sekali Pak Narto. Leres. Pementasan pada saya hari ini tergolong lancar. Cuaca mendukung. Mendukung. Pokoknya luar biasa. Ya. Iki kali pertama awak dewi pentasan ini muga-muga iki sesuk meneh diagendake meneh. Nggih. Yupai nembakul rabak dene kurang marem nanggap kiambak. Apa? Nggih Mas Jojo menika satunggaling pengemuan menika ditemukan anak perempuan menika. Ingkang kecalan putra monggo enggal dipun pendhet wonten panitia wonten panggung menika monggo. Monggo. Ingkang kecalan putra Putri sinten iki? Putri menika monggo dipun pendhet wonten sainggahipun panggung Kodium monggo ingkang rumaosi kecalan putra asmanipun sinten menika mboten kertos menawi menika Setri nggih Putri. Enggal-enggal dipun pendhet wonten Kodium amargi menika Heru J menika Bu Fitri Gelagah dicari putranya bernama Helo di sebelah barat panggung. Putih. Niku sebelah kiri. Aduh, ampun atas Ical. Ini Oh Mas Joko ya ilang Mas Joko. Iki lho ketok nek iki gedhe.
Iya. Nggih dijagi nggih Bu, ampun ngantos ical. Nggih menika anak adalah harta yang paling istimewa menika tiyang bangga. Estu monggo dipun jagi. Ini parah ini. Ampun dipun bangsuli malih. Iki wis ketung papat panggilan kehilangan. Nggih. Moga-moga tidak ada lagi panggilan kehilangan. Yuk kita jaga bersama-sama. Iya. Nggih, Pokoknya bareng-bareng. maksud sangat. Iki kadang sing ning ngarep iki malah bapak ibuke sing terpesona. Ibu malah lali ngasih kelangan putrane iki. Terlena le bersani kalau sakadang ya terpincut. Iya. Kepincut. Aku iso mengamati ibu-ibu iki lho. Nggih. Ibu-ibu yang harus nang ngarep weruh, aduh Mas Boy ngono. Nggih, apa bikin foto. Biasane anake mlayu ngono wis ra ngerti. Ora ngerti lungone le mlayu ya. Ya wis ra apa-apa. Ora apa-apa, Mas. Pokoknya dopeni sing temenanan le gawe angel, le ngrumat angel. Nggih, ragate oke. Ragate oke. Oke. Nggih, sameneika para pemain gedrung kita Pak Narto. Nggih. Iki butone wis dibuka, wis semebyak, wis ketok rupa-rupane ternyata ndelalah bagus-bagus kaya ngene. Nggih, Iki menika. salah satu syarat cewek seneng karo cowok iki, cowok gedrung iki biasanya rambutnya iki tuwing-tuwing ngono. Tuwing kepir-kepir. Ya tuwing ngono. Mugano seneng ya kaya Mas Luki, kaya Mas Alip, kaya Mas Tayan iki bareng-bareng ning ngarep kene. Yo cewek-cewek madhep rene. Ya. Yo saya ra njaluk nomor HP ne mengko ning mburi 500.000. 500.000 ora niku. Ora iki guyon. Oh, guyot sih. Kok viral sithik-sithik viral sithik-sithik Ampun, viral. teman. Wis pokoke Pak Narto. Nggih. Iki redene ketemu ning tontonan iki sapa ngerti iso dadi jodone to. Dadi judune dadi sedulure pas Iya. sederekane Mas Jojo. Sing jomblo-jomblo ketemu jodone sing tuwa-tuwa ya muga-muga cepet munggah kajine. Amin. Ora tambah bojone Mas Jojo. Ojo. Ojo Ya, pokoknya. dipun paringi satu galing lagu kanggo panjenengan semuanya. Sih. Iki aku hari ini sangat terpesona dengan sinden kita. Pripun Mas Jojo? Iki le pacaan putih banget, sekon dhuwur tekan ngisor putih banget. Ya. Ning tak sawang angger ngempet muyah ket mau ming engkuk Tegot-tegot. cerit. Bang Rudi. Angger ngempet uyah ming ngene engkuk cerit. Oh, benak rock Mas Jojo. Wis saking dene ngempet muyah. Iya. Iki cerit mau duk swara apa ning swara sandal teles. Sandal teles kepleset kuwi Mas Jojo. Yo dipun paringi ninggal katresnan kagem panjenengan semuanya. Ada Mas Sultan Mahesa.
Persib dan Trimusnya Indonesia. Jeng Salia, Mas Trio Widodo. The Sastro Equipment Partner, San Jose. Apa wis lali sliramu? Wis nyoba
Gonjang ganjing langit kelop-kelop. Lena genjang ing alus. Resang bawing gandrum sabarakan dulur wukir moya mayas balawur. Oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta. Oh Bawana Gana Margana Samyana Waraya. Oh Yo mulya ngger para buta ning watu gedhe alas gedhe wit gedhe yo ngger mulih ning asalmu. Ayo Mas Luki Mas Alvin Mas Gopal Ada Mas Chandra dan Mas Alek pakai truknya Indonesia.